Lockdown guys, undangan guys. Antri guys. Sabar guys ya. Duduk-duduk dulu, minum-minum kopi dulu ya. Pasukan nambah lagi, guys. Kono banjiran. Nah wong jenenge wis tambak kate gak banjir piye. Iya, kira-kira sejarahe ngono, kira-kira. Wong jenenge tambak kok. Iki pun sakniki langganan aku terus dhewe mentaun. Apa ini buona ngene asik. Ya, ketemu bali-bali kok. Thank you.
Tunggu kok no lempar dan nombor atur.